Ale. Piro? Ning anu ya gak? Enek wong lewat. Ayo Leo. Pasin Mbak Bintil yo, langsung rewel-rewel kok. Waduh Pak Adil. Ya. Pipin. Lea. Tulung kok. Opai. Opai aku ra duwe. Aku mulai jangan. Kan iki lho. Sekolah lho, Bos. Sekolahmu ndi lho? SMK. Barang. Apa yang barang? Sepotoku Jos, kalungnya Dewi. Digoleki. Ambek Mas Yodambu jam 3. Menang ngotokan hanya koti. Ngapa tak? Odri wong wedo iki. Kontek kalung goblok. Gelang kuwi. Oh iya. Lah nek TikTok. Yo.